Awas Pak Dek. Cepet cepet Dek. Saya ketinggalan dia kalau cepet. Ayo cepet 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 cepet. Awas Pak Dek. Sama. Bocah kayak kurang ajar. Ayo, aku tiba. Ayo tadi cepet Dek. Kena cewek kena. Aku ya iya Pak. Ya Allah piye ta ayo ayo. Apok muka apa nih kena kayak. Jungkel kayak cah loro ben kapok. Uang aku nunyak kayak pedes. Orang gua arah belas. Masak no we. Yo no we. Noprit kayak pedes doyak-oyak. Irik ya. Pedes doyak-oyak. Irik kayak koyon kae. Rasa no we. Tadi Mbak. Cepat. Saya Dek. Kayaknya uangnya sudah ngejar. Ini kemarin kena Dek. Aduh, kayaknya sudah dikejar dulu. Kayaknya aduh. Aku mau lo dibandem kena iku nih. Aku yo Mbak Boh tapi kena apa mau? Boyok kayaknya. Aku yo kena kene. Gelago. Adik iki piye lah, wong dhewe lo buru-buru malah dibandem. Ini tebes. Malah ketinggalan. Kadung mayu-mayu. Gara-gara Pak Dik mau. Malah bandem nih, tadi ini kan dhewe teles ngene kita gara-gara wong dhewe deloken. Kopoh-kopoh iki lho. Ngetok. Mbuh lah Pak Dik iki. Niki ngelak ora nek banyu gara-gara Pak Dik mau mayu-mayu. Heeh neh. Menggeh-menggeh. Kayak jam piro iki Dek? Mbak. Boyok kayaknya. Mungkin yo kene kena kene. Gelago. Adik iki piye lah, wong dhewe lo buru-buru malah dibandem. Ini tebes. Malah ketinggalan. Kadung mayu-mayu. Gara-gara Pak Dik mau. Malah bandem nih, tadi ini kan dhewe teles ngene kita gara-gara wong dhewe deloken. Kopoh-kopoh iki lho. Ngetok. Mbuh lah Pak Dik iki. Niki ngelak ora nek banyu gara-gara Pak Dik mau mayu-mayu. Heeh neh. Menggeh-menggeh. Kayak jam piro iki Dek? Mbak. Wes dibalik ayo. Mbak. Siang ini kudu digoleki mama dhewe. Heeh yuk. Kene wae lewat kene wae lah.